Nadyan wujud temong peksi Tapi aku juga setuju, Dek, nek besok kuliahmu ning isi Jogja aja ning isi Solo. Pripun Kang Mas? Ayo ning isi Jogja wae aja ning isi Solo. Oh nggih, amin. Nek ning isi Solo iku dipangan karo luwak-luwak. Kok luwak-luwak iki. Aku iso ngomong ngene iki mergo Masmu Akbar iki biyen yo mantan luwak. Takemu aja. Guyu aja. Lanjut. Golek isi podang jenar. Golek isi podang jenar. Jenar niku napa, Dik? Kuning. Jenar niku kuning niku basa Kuning. Kawi. Nek wilis ki apa? Werna apa? Napa? Hijau, Wilis sanes? ya, wilis ijo kuwi basa Oke. Kawi, basa. Kawi. Nek ijo kuwi wilis, nek kuning kuwi jenar. Jenar. Nah, diwarai. Lah ijo karo kuning. Hah? Ijo karo kuning. Wilis jenar. Iya. Terus Iba bunga hing atiku nyanding bisa dadi Asmarandana podang kuning sampun katur. Wau bidal mriki kalih sinten Dik Lintang? Kalih ayah kalian ibu. Oh, ayah kalian Nggih. ibu. Sok nek wis rada gedhe kuliah, sok ben ora ngrepotke bapak ibu ki budal dhewe. Oh, kok sendiri? Ya sendiri, maksudnya belajar mandiri. Wah, nggih. Apa diterne salah satu penabuhku ya kena. Mergo salah satu penabuhku ki ada yang memfavoritkan Dik Lintang Kairo. Wah, sinten? Sinten Mas, sinten? Ya itu adalah ayahe Wara. Sing nabuh saron niku jan favorit kali jenengan. Waduh. Pokoke kacek sithing nek ora Dik Lintang ora. Mula tak aturne lagune langgam podang Kuning. podang kuning. Ayo Nggih. hiburen podange Mas Tiar. Mas Tiar, Mas Tiar. Yo buka celuk langgam dhisik. Heeh. Mangga ayo Dik Lintang podang kuning minangkani pamundhitipun Bapak Sunari Bapak Kepala Desa. Ya yuk dados. Iso awan ning omah wis ora kerasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubang miterang nggonku goleki ora krasa iso awan nganti bengi. Iman
saking slirane ora bakal atiku keki wong liyan yen siput